kowe luput. Aku sumpah yen anakku metu wadon dadi ibune wong sak negara kuwi ora kok banjur anakku tak pek dhewe iki ora. Tak rabi dhewe iki ora. Ning pengajabku anakku wadon dadi pengayomane wong sak Ngalengka. Mergo titi sing Bathari Sri dewane kesuburan. Aku ki pancen wong elek. Dosa muka ki pancen wong reget. Neng aku isih duwe rasa pangrasa. Sa elek-elekku ora bakal tega gagah karo anake dhewe. Aku ora tega mangan karo anakku dhewe. Kowe sing kleru. Gunawan. Pungkasan kunjuk pepodo paduka Rama. Kula nekseni pilih paduka menika ratu ingkang utama. Sanget tresna asih dumateng putra lan negara miwah kawula. Nyuwun pangapunten. Sinta ingkang lepat paduka ngantepi tekad suci hanggayuh kamulyan pengin mulyakke wong sak negara ning nyatanipun cabar bubar sanadyan pupuk pungkasaning lakon kamulyan lan kesuburan bumi Ngalengka tetep paduka siram mawi putih getih paduka Kanjeng Rama.